Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang. Katrajangkang. Goro-goro. Goro-goro. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane? Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya, kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruke pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu ngono. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedekne Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. Wih, ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki dinapane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing alus-alus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. weh. Wis kene. Matur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang Niken Salindri pareng Mas Gareng. Niki kan Salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman
Mangkupuro nggih. Aku tak sapa eneng jineman Mangkupuro. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira seden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Bu. Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi. Nggih, Bawi. Damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambian mek. Yuh, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turahake tak go mulih. Ayo. Mambian mayan Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik Bu. Iki wayang kithuke napa mboten, Pak? Kithuke napa mboten? Wis pokoke sak thuthuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Kuwi sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa, Bu? Nuswantara iso ke anu Gareng langsung vertigo. Semangat. Jange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celuthak ora. Apa
Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei lor lan kita ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong, mak ning jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbingi piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nek nuwi ora enak-enak lho. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Men nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer ngamartono piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kalimya telimya belambiangan hei belambangan bagong enak-enak belambiangan ger mumbul gong Ndolot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten mineng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non berarti rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki, ayo. Ora Bagong tak pateni. Monggo, Pak. Kita ya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik ganti, gantian. oh ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cano. Cakno. Jelalit napa nama gerejakan? Gerajakan. Gajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Yo. Nggih. Yuk. Wah. Luar biasa. Aja lenggah sik terakhir. Ayo. Yo ditambahi loro, Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, oh, kayak apa lu? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Oke. Luar biasa, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita.